Kaya barengan kabeh. Nek tengah wana Kaniyaka Prabu Puntadewa Yudhistira ambek Kang Sukyan Prabu Puntadewa menika ngecekto apa madyaning wana Kaniyaka 12 taun kantun setahun. Nalika seputukan Jadu para Kurawa ngantos wenang-wenang neksa para Pandhawa disetrake ngenggono Kaniyaka 12 taun lamine. Prabu Puntadewa ngecekto dening marang Bathara sageta acal piandel wujude pusaka yayu matlipat Sang Puntadewa namung garwane Waradurpati. Waradurpati menika anak ratu ing Pancala ing napa saged kerendet nyampinge kerendet penjalitake ngantos tengahing wana Kaniyaka ngantos medhun jurang munggah jurang. Ning Prabu Puntadewa mboten badhe ngresula banter nggone tapa ngene ngecekto kepados paling kantor ning katut sing kanggo pantaning Puntadewa namung kala wijine desa. Sumebang yang ngaruno dadi netraning anggora sataning kupyaring rengkang para cekatan ini tungane ini pantoro tetap ponoing ayamono ingkang kabosan kabeh jagat dewa jagat pangestung para yai garwanipun kakang yai kawon wonten pangendika ingkang adhawuh sinuwun aja ngecula batinmu yai wis tak lakoni dosa apa sing tak lakoni nalika
sesukan dadu para Kurawa aku dados tindaning sak isen-isene negara Ngamarta dikuput Kakang Prabu Duryudana kowe aja supaya yayi ikhlasna pacar marang Bathara meh raina sumeban yang ngaruna katinetraning anggora sadaning kukilaring ringkane kara sekedar kinidungan kini panca wauta semedi sang Puntadewa dratakan nune utening harimau sinmo bahkan mangsa sang Puntadewa saking kutha Sangkul kula yen panutusa Sang Sri iki Puntadewa aduh jagat Dewa Bathara iku wujune Sardula wis ngerti jenengku ya kowe tak goleki ayo manuta bakal dadi mangsaku aja meneh mung pateni aku lila legawa nyawaku sak garwaku bakal mbok maca ya tak kadah para mangsa wae katone intaning lisan mawe gandrung kowe kurang ora lila aku lila legawa Sardula aku badhokmu kowe ladalah barang kowe tak suwek wadukmu atimu putih gedhemu putih waya apa iki sing tak goleki ya saking kutha Sangkul yen panutusa Sang Sri Om milahung sekaring bawana Puntadewa wonten pangendika ingkang adhawuh aja kaget jeneng ulun Bathara Darma bareng maningi piandel wujude jamus kalimasada kowe bisa memperpenggalimu bisa tapa bisa penggalimu marang tapa meningi cipta nemadyaning alas wana karyaka 12 taun disitara marang para Kurawa nya tanpa ana titi-wancine barenge wahyu katentreman
Darma saged ngayomi dhateng kula. Muga menap dhateng Sugaya iki bakal titiwancine bareng wujuding wahyu katentreman supaya desa Mbakon saged tentrem rahayu. Sardula sak bontoking parga. Ya, Arjuna bakal matak aji paliman mosok ngertiya naga kowe bakal nyikara kakangku Prabu Puntadewa aja sane taman jemaring ilang nyawamu ya. Arjuna matak adi salemuan boten ngertos sinten mawon lepaske jemare ilange naga apa dadi Rahana. Kelap-kelap katon ner kencane ngale crisang mawek andrung jagat dewa Bathara sapa sing nyikara wujuding Rahana kula Kakang Mas.
pangapunten Koko Prabu dening tak saka badhe mungsa paduka sing dimangsa ki aku Srega Lela. Arjuna kuwi manaya titaing Gusti Sang Kang gawe jagat keneng apa? Kowe kok nyedani wujuding ula. Yen kaya mengkono jenenge cemaan iki bataning ratu. Kowe bakal kena hukuman. Sendika kula lampahi Koko Prabu. Kowe aja bali-bali aja kumpul para Pandhawa. Kowe nyingkir saka alas Kanyaka, kowe aja bali-bali yen durung oleh pusaka ngungkuli Kakang Prabu Karna. Sendika Koko Prabu. Mel sadurita Ndara. Sajake kula sawang kok sundrut kados menapa, Gus? Kakang Semar, aku kuwi wau nyedani wujuding ula tak saka gedene sak bonten padet badal ujur wujuding buta recasa. Lah, pandikane Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa kados pundi, Gus? Aku ora oleh kumpul para Pandhawa. Aku dikon lunga. Aku aja bali-bali kumpul para Pandhawa yen durung entuk pusaka madani Koko Prabu ing Ngawangga. Paduka niku mboten didukani. Paduka niku supados penggalih jenengane saged tangi. Pados pusaka sing madani Sinuwun Prabu Karna nggih. Kakang te ana gunung kae dene gunung napa ya? Kae diarani Gunung Guwa. Cintaraga ya sesen jagat aku bakal dadi Begawan Tapa no Bagawan Cipta. Seseni jagat saisine Bagawan Cipta ning. Gintane ngalih Sri Sang Mawe Kandrung. Nah, Paduka mun dadi busana lukar kepabon menika dados Begawan. Aranana Begawan Cipta wening ayu Kakang manjing ning Guwa Cintaraka. Nggih, kula tenggani ngantos kantuk ujaning Bathara ya, Gus.